temen rek karo kene tak kandhanane mumpung gorong. Kenapa? Sampai hati-hati mergo penyakit sakniki ganas. Kok iso? Lah aku sajike kena stroke iki terus merucut ae. Lah iki temen kan tak kandhane aku stroke 5 wulan alhamdulillah esuk pentas malih. Alhamdulillah. Pikir wingi-wingi aku wah wis gak iso apa-apa belas. Iya. Lah wong jenenge wong stroke iku mestine wong stroke mati separuh. Lha wong bengi tanggapan sore pendak sore esuk langsung stroke petot. Wong stroke iku kudu hati-hati gak mergo teko darah tinggi. Iya. Terus masih teko panganan iso penyumbatan aku kan teko panganan. Teko panganan. Darah tinggi. Terus? Wong stroke iku ya gak kok mati separuh jenenge umum nek wong stroke kok mati separuh. Iya betul. Gak mati separuh. Nyatane bapakne Toha iki yo melok stroke pisan. Lho. Bapakne Toha iki lho gak iso anu yo jarene mati separuh. Separuh. Berarti bapakne Toha iku gak anu langsung kabeh. Berarti sak omah iki sing loro wong loro. Awakmu karo bapake Toha. Bapake Toha ngene lho goblok kan. Masih ngene. Wong stroke gak mati separuh. Iya. Ini lak separuh tok. Iya. Bilang bapakne Saipul iki yo melok mati pisan. Pak sapa? Ya iki lho bapakne Saipul gak iso blas yoan, melok mati pisan. Lah nek ngono bener ngek. Aku liwat apa nih gak salah. Cek sore be. Wis setengah 7. Aku liwat ngarep iringamu. Iya. Kok bojomu muni ngene? Oh alah, Mas. Jek yamene kok gak oyep-oyep. Ya apa le urip setrumen entek gak ono sinyal belas. Aku iso ya. Tapi ngene ngek. Loro gak perlu dipikir. Ya gak dipikir ya apa contone saiki. Gambarane awak dhewe kan wong seni. Gak ono sedih seneng tok. Wong buktine ya kena stroke iki. Lho ngene iya. Pada umumnya nek wong sing jarine ngomong seneng-seneng cek awet urip cek seneng buktine aku seneng tok gak ono sedih ya. Iya terus stroke. Lho ngene faktor penyakit ku ono macam-macam lho ya. Ono sing ya kena dari takdir juga bisa. Tapi nek faktor makanan, keturunan itu hanya 20%. Yang 80% itu tergantung pada pikirannya dewi-dewi. Aku saiki mikir wong ya wis gak tau mikir cara sing dipangan barang omah iku wis Oh percaya, ana awak iya. Lah ngono kok nek stok iki apa sebabe apa tak doleki pengasane kakean mangan. Terus aku dhewe nek metu teko terem mangan kikir iku 5 sate 20. Karo epe iki akhire penyumbatan. Akhire stroke. Iya makane kudu hati-hati ngek. Lah terus saiki awak dhewe tak alhamdulillah parah inginane tanggapan nang Malang. Malang. Terus arek wedok-wedok popan sakmene mulai ngelilir berarti wis urip. Wis rodok waras iki. Malang sing Malang jenengan iki to. Iya nang Panjen iku. Terus arek nom-nomane malam Minggu. Iso rewokan katon sakmene-mene aku terus aku iso ngene lho. Berarti awak dhewe wis rodok boleh iki wis iso ono. Mangi ngene saiki rodok ngene titik ngene lho gak nemen-nemen ya. Sing Toha iki mang. Iya. Tak nyanyi. Nyak iso nyanyi ta. Ya masih mari stroke ngene plus aku eling ku ya ge iso titik. Lah ngene wet sik aku tak takon. Wong stroke itu awal gejalane pelo. Iya. Gak iso muni R tapi mesti L. Lah nek awakmu nyoto-nyoto stroke nang tak jajal. Nek anjene stroke ya stroke nek gak ya gak tergantung teko jawabanmu. Lho wis waras. Awakmu ro? Ro? Dilani kene. Serplek. Ayo bundur enek benange. Serplek. Yo. Yo. Stroke tenan. Mergo apa? Awakmu gak iso muni loro, stroke. Ya iso nek ngomong loro lho iso. Dolan serplek apa? Yo. Loh, ya toh, gak iso muni loro. Yo. Iki berarti stroke temen awakmu. Lho wis tapi wis waras. Wis waras. Iya. Nyanyimu nyanyi apa ini, Bang? Iso nyanyi? Lagune gomblo. Sing ngene kok. Iya. Di radio aku dengar lagu kesayanganmu. Cocok. Kutelmu. Aduh. Ya apa? Stop. Di radio aku dengar lagu kesayanganmu. Ku telepon. Oh iya. Ku telemu. Ku telepon ngatelimu. Ku telepon telingamu sedang ayo. Ku telepon telingamu sedang apa kawanku? Iya. Berjanda dan berjumbu. Cocok. Kau gadaikan cintaku. Aduh.
Suaramu penak ngene lha kok gak gelem becak ngek kowe. Becak kakimu. Mimpi apaku semalam? Iya, penak. Kau peluk, kau cium, gila. Itu kali langsung sing ngene kali. Kayak Madiun. Iso ta? Iso. Jajal ya, Pak. Ya. Neng Madiun ngawi. Ngene kan. Neng Madiun ngawi. Terminal. Mau kan terminal kok iku kok. Lagu ini ngono. Terminal Madiun Ngawi lho. Neng Madiun ngawi. Kurang. Kurang. Kata-katamu ki lho kurang. Enak lagu lawas. Lagu lawas lagu apa? Sing enak. Lagune Minten iki lho. Apa? Minten numpak becak. Hah? Waktu dina Minggu rambutnya dipiyak. Untune sing metu. Le. Tuh, Kok untun? rupane ayu. Tuh rupane ayu. Tuh rupane ayu. Cocok. Bentek ya rambute. Ceking pangkeane. Penak. Jedit lak bokonge. Ya. Enak garapane. Maksudnya enak garapane Minten kan bokonge jedit. Ya. Penjahite kowe enak seret pedundung ngono lho. Ora kok ngono ngek. Jendit lah bokonge. Enak. Tur. Ayo. Terus ngene. Terus Minten numpak becak. Waktu dina Senin. Senen. Minten aja. Mm. Turun nang lo semen. Lu semen Wis cocok. pada senenge. Eh. Tur padha karepe. Cocok. Mlebu nang kamare. Mm-mm. Dudono tu. Lambemu lho ngek. Ora kok goblok. Lambemu tuwek-tuwek kok tambah. Aja. Cocok. Eling. Ayo Jal, ayo. Monggo. Lho. Ayo. Minten numpak becak. Waktu dina Senin. Minten aja. Turun nang lo semen. Cocok. Wis padha senenge. Tur padha karepe. Mlebu nang kamare. Dudono. Ayo. Sik ta. Dudono turone lho ngono lho, Geng. Turone. Aku cedak deket ya. Kon maneh gak didek kok aku sing nyanyi kuwatir keprocot ae lho. Turone iya cocok Iya sih. Liyane iku. Aku nek para nyanyi Iso ta? kok wong lho iso. Ya, Cak. Kon lagune Asep Irama iku. Apa iku? Sing judule itu ngarek gak ketok. Sing buta iku Asep ya. Asep iku Apa sing- judule? Ini kok. Tuhan Allahu Akbar. Aduh ngek. Ya bener. Tuhan. Loh. Lah iya lah tolonglah iku sih. Tolonglah hambamu. Tolonglah Akbar. Lho. Aki kadung elek ambek aku mingam kadung apik lho ketok-ketok rungon-rungonen. Ngono ta. Ngene, apa? Kon iki biyen sekolahmu iku apa sih? Lho. Wis sekolahku sik. Kon kok katokmu melor sih, Geng. Kon iki gak kena diabetes, gak stroke tapi katoke melor. Ora apa-apa sebenarnya yo kena. Ngene, tak kandhani. Nyanyi bareng. Iya, Duet wong loro. iya. Lagune gak angel-angel. Awakmu tak ketrimo tak kayak ngene lho. Lagu apa jawabanmu? Iya. Ya. Kambing diberi makan mek omek ngene tok. Sama saya. Lho sewu lho. Ngono ya? 1 jam 1 juta. Lho mosok Mbak? Aku ora kok sombong lho ya. Iki temen ya? Timur mek lho. Kambing diberi makan sama saya 1 juta. Oke, Siap. siap. Oke lho ya. Iya. Kambing diberi makan Sama saya cocok. 1 juta ya. Kambing diberi minum Sama saya. enak. Sak Kambing diberi kandang Sama saya. lama-lama jadi hamil. Sama saya. Ayo 1 juta. Bu. 1 juta tapi ya terus kok ono hamile iku maksudnya. Iso pokat sih ya. Ya iya sih. Kambing diberi makan, Sama saya. kambing diberi minum, Sama saya. kambing diberi kandang. Sama saya. Lama-lama jadi hamil. Sama saya. Loh. Kok wong-wong guyu sing diguyu apa nih sih ngono?
Bo. Lah iya wong aku jawabku sama saya tok lah ya. Lah iya. Juta sih. 1 juta. Lah iya kok wong-wong bodho guyu sing diguyu apa? Kambing diberi makan. Sama saya. Kambing diberi minum. Sama saya. Kambing diberi kandang. Sama saya. Lama-lama jadi hamil. Sama saya. Loh, wong-wong guyu ya. Iki teko apa sih balenono aku kok penasaran sih. Hanya mari setruk ati Iya. memori iki. Iya. Kambing diberi makan. Sama saya. Kambing diberi minum. Sama saya. Kambing diberi kandang. Sama saya. Lama-lama jadi hamil. Lho iki apa? Ana ketepil iki mang boleh. Ketepil. Ono Kok hamil kok ketepil apa? iki apa? Lah kamu gak terima. Ya gak trimo mulane tak takokno kon sekolahmu iku apa? Iya. Lho, dhuwur. Apa? Dhuwur sekolahku. Apa? Lho, aku tak kandhani sekolahku tok iki lho, geblak ping 7 dina. Mosok, Bang? Awakmu sekolah apa? Ayo, sekolahmu SD apa? tapi 7 tahun. SD 7 tahun. SD 7 tahun. Lho, anjene gurune seneng aku gak dungan aku. SD ki mbiyen 6 tahun. Iya, tapi aku lho 7 tahun. Kok gurune seneng awakmu? Iya. Wah. Terus kelebihanmu apa saja kamu sekolah 6 tahun iki? Lah kan saya sekolah SD 6 tahun, nek utekmu mbek utekku genjer utekku. Wah, lambemu temen ta. Lah iya sih. Makan sih. Sekolahmu apa? Siapa? Kon. Untukmu. Lho, untukmu iki mau sekolah ya untukmu. Ya Allah, sekolahku ki untukmu lho, Nge. Lah ya untukmu dhewe lah apa untukku? Iki lho. Ya nun sewu lho ya. Iya. Nek levelku di antara aku sama kamu nun sewu jauh berbeda deh. Wah iya kok mendus. Untukmu kok ora untu sing mbok nceplo nang gusimu ki gak Iya. goblok. Nah untuk apa? Untukmu iku singkatan. Lho sing Untukmu Universitas Tugumu Muda. Universitas Tugu Muda manggone nang Semarang. Masalah Dek meletek batukmu Dek. alah masih kon kuliah nang Semarang tak badhe gak ada yang jawab tak Loh, baca. ayo, mbok bedhek apa? Si aku takon. Ayo. Kewan apa sing gak iso mlaku bongko kon ngene nang Semarang kuliahe. Iki gak ada. Kewan apa gak iso? Gak iso mlaku. Kewan lumpuh. Kewan lumpuh, kewan apa sing gak iso mlaku iku lho gak lumpuh iso mlaku. Kewan iso Alah mlaku. gak iso. Kewan apa Wong sing ngene gak- sekolah nang Semarang. Kewan stres. Ya gak iso. Stres. Kewan apa sing gak iso mlaku karo kon? Gak ero apa, kewan apa? Kodhok. Lho, Ndek. kodok gak iso mlaku lho. Tumun kan kodhok mlaku, takono wong-wong. Lah kodok kenapa? Kodhok lak mencolot. Eh. Mosok tumun kodhok mlaku. Goblok. Lih, tapi aku tahu roh bedindang. Mbah kena apa mbah pidekan wong mbah piye gak ero. Ora mencolot ngene mlaku. Iku bali pedindangi udunen. Lho iki temen aku ning ngono temen. Nek padhe maneh. Gampang-gampangan tok. Ya wes sing jabdan ayo. Iwak apa sing buntute papat tak garo kon? Iwak apa sing buntute papat? Ngek ngomong-ngomong kok. Ndak iki Kementus. golek sing Ora enek kewan buntut papat ora enek. sapa ngomong? Situk. Ya gak iso. Den ndi ngono mung buntute situk. Iwak iku lho buntute papat. Wah, iwak apa? Ya, garo kan garo sih. Karo Iwak apa sing buntute papat tak? Iwak apa? Iwak lele. wis iwak lele iki lho. Endi? Kok iso iwak lele? Lah takone wong-wong sing ngerti togel. Iwak lele iku nomere pinten, Pak? Oh, seket papat. Mulane buntute papat. Iwak lele buntute papat. Iya sih. Kepalane 5, Iya sih. ekore 4. Lho, iya. Wong ngene garo ngene adek kula nang Semarang. Situk iki awakmu iso. Cegilik cegepeng. Cur. Angkruk. Apa cegilik kok ati angkruk mantul. Ayo nih iso. Iki Ya iku masih sekolah tenan ngene iki. Sekolah temen ya gak ono pelajaran handuk mantul. Cegilik cegepeng. Cur. Wong cegilik cegepeng terus handuk dur. Ya kon ngoyo. Lah, bangkit purno to? Ya gak pernah. Tidak, sama sekali tidak. Nek cikilik. Cegilik cegepeng cur. Iya. Angkruk. Iku ngono wong ungkal-ungkal. Aku mengkate tak badhe iku kok ndang keliru. Cegilik sing gilik Sine lho. arite. Adi lho. Sing gilik bendone, apa danganane? Cegepeng sing gepeng arite. Arite. Cur banyune. Tibae cegilik cegepeng iku ongkal. Ngene lho. Apa? Wong dodol apa kulak rugi keplok.
Bati rugi Wong keplok. dodol apa kulak rugi? Ya gak ana Ya ono. keplok iku lho. Ya ono. Wis sak kita balekno. Ora angel-angel. Iya. Wong apa dodol rugi kok keplok. Dodol dedek. Lha kok iso kok? Ya kan cuma mari timbang lak mesti itu. Kuwi ora wong keplok ngek. Kuwi ngono ngresiki iki lho dedeke iki lho. Lah keplok ya. Kena keplok dedek. Awakmu. Oh, bengosmu ngene aku bengosku ngene wingi diminyang 10 juta gak tak. Alah to. Lha temen. Kementusmu. Ya gak kementus. Kok gelani 10 juta nek ante gak kena, Dik. Emano. Goblok. Saiki mbok kerik, mbok cukur. Sesuk ki lho wis tumbuh maneh. Kena. Kena Duit kakekmu. 10 juta ki akeh lho. 10 juta akeh tapi wong gak brengos tok sak. Lah kok iso kok gak oleh 10 juta gak mbok kene. Lah sak cangkeme goblok. Iya ya. Nah nek sak cangkeme aku lak gak duwe cocot. Terus meneh sing tak gengingone anakku masih kaya ngono ya. Bu Dewi ku ambek aku iku sakjane ngono misana. Sapa? Bu Dewi Bu Lurah iku. Bu Kades. Iya. Bu Duwi ya? Iya Bu Dewi. Oh, Bu Duwi. Iya. Iku apamu? Misanan ambek aku. Ah, mayok-mayok. Lha ya gak maya-maya ni temenan. Bu Duwi iki daleme kene wong Anjuk. Yo ngawakmu wong Mojokerto kok. Mojokerto kakekmu. Wong padha-padha ya gak ero. Aku ya wong Jombang. Iya. Jombang. Cuma perbatasan Mojokerto. Oh, Jombang berarti ya? Sing aku sebab apa kok awakmu ijik mambu karo Bu Duwi. Lah jane misanan ambek aku. Temen ta? Lah iya, Misanan temen ta? kandhani kok. Kok iso misanan? Ya gek pisan iki aku ditekakno kene ngono lho. Loro ping pindho sik pisan. Misanan lagi pisane. Oh, mben ditekane berarti mindoan. Pindoan iya. Nek wis ping 3 wis gak ming 3. Gak oleh, gak kenek ming 3. Ya ora ngono ne, masuk ping 3 ping 4 ya ora apa. Kondro. Apa? Bu Duwi iki duwe kanca wong Jakarta. Sapa? Lho, Bu Duwi? nekakno penyanyi teko Jakarta iki. Alah, Siarno. Iku mangga. Hadirin sekalian, malam ini Anda tidak hanya menyaksikan Cak Langgeng bersama Cak Congek. Namun pada malam ini ada bintang tamu datang dari kota Jakarta. Siapa dia? Inilah Ariel Peter Pan. Loh, Bu Duwi iki gak keliru ah. Kok iso nekakno garu iki? Aduh. Amit-amit sapa Bos? Cangkem iso kaya juglong. Kok niku ya apa sing, Gang? Kosek. Apa? Tak siarne, inilah bintang tamu dari Jakarta. Siapa dia? Ariel. Lho lah kok sing metu Arit. Lho, Arite tontong. Iku gak Iki enak. dudu arit, Gang. Hah? Celurit. Kon tak kandhani. Apa, Rek? Wong kene mbakmu ni malah sing marek kok ngono. Iya. Aku lak tuku es es karbis. Lha diselangno iku digaruk ngene. Kan yo ngawur. Awak dhewe iki ditekakno mrene. Iya. Acara sedekah bumi. Apa? Kon roa. Pak Teguh. Aku mantu beru-beru Pak Teguh. Lah apa diberperpat? Songo ngene. Kok nang nyolong Songo ngene kok jarimu 12 lho. Songo. Apa ning? untune. Iku dudu untu goblok. Iku garuke garbis nek gawe es. Kon roa. Bapak Patinia Mang. Patinia untumu kono. Wong panitia Patinia. Pak Teguh. Pak Teguh iku apa? Ambemu ki nek ngomong diatur. Nuwun sewu lho ya. Awake dhewe iki ditekakno rene. Nah. Supaya menghibur. Wong panitia kok mbarani Patinia iki. Lah iya, Gang, sing ngadakno acara iki lak jenenge Patinia sih. Patinia untumu ngono. Pak, Ni. ya, Panitia. Patinia. Oh iya bener. Gak iso muni panitia mergo apa? Kecantol untu. Kecengkal juglone dadi Patinia. Kali iki ya kon roa. Pak Teguh. Aduh. Iku lak ketua Patinia iki. Lho. Panitia. Iya. Iya, sakarepe untumu. Heeh. Ya apa jare Pak Teguh? Aku do beruber. Beri sapa?
Dikon maca polisi aku. Polisi untumu. Wong maca puisi ya polisi. Itu ngono puisi goblok. Iya sing ya Pak Teguh mang ngomong. Ya apa jarene? Maca polisi. Polisi untumu. Wong arane polisi ya. Ngek. Aku suwi-suwi gak betah. Ya gak Ngumpet aku asli. aja didik. Lah apa sing jeng? Sih, nek maca polisi ya apa sih? Lah Maca polisi. maca polisi kaya arek cilik-cilik iku. Ya apa sih? Piye? Sih apa sih? Aku tak maca polisi ya. Iya, maca. Puisi. Lah iya. Iki apa cah kok sama muni puisi kok pulu. Pelo untune kekan nyengkal dadi muni ngene iki. Sekarang pelo kaya nglodrok. Lho golek dhuwit iki ngene bojone Maca goblok. polisi. Iya, maca. Oh, Si. Puisi. polisi. Bingkam. Wes. Puisi. Gak iso uli. Lah kok malah kaya wong nglindir. Weh. Nek saya Ayo. maca polisi. Pahlawanku, Lho, sip. engkaulah yang pantas disebut pahlawan. Lho, wong tuwek-tuwek gero. Selama 350 tahun bangsa kita dijajah oleh bangsa Bendala. Bendala untung. Wong Belanda bendala untung. Bendala ya Allah. Oh, kuning-kuning bro. Lah londo itu Belanda. Ya, Bendala. Lho, Belanda. Ya, cocok. Di waktu itu hmm. bangsa kita berhasil mengusirnya. Ya. Cocok. Lalu datanglah penjajah dari bangsa Jepang. Jepang untumu. Jepang. Jepang yo. Badokane tok ae. Jepang. Nah. Di waktu itu juga bangsa kita berhasil mengusirnya. Cocok. Dengan semboyan rawe-rawe rantas Malang Pandaan Kian Sidoarjo. Iku kernet goblok. Mbok kowe iki puisi apa kernet? Ini kalau rawe-rawe rantas Malang putung. Lapo Malang Pandaan Krian. Malang Putung. Malang. Lapo itu Malang Pandaan? Contohnya. Yang berdiri tegak di tengah-tengah kota Surabaya. Cocok. Itulah Itulah pahlawan. Tugu Pahlawan. Sing nyorong rombong. Itulah bakul bakwan. Sing maca puisi. Untune kedawan. Sip wis. Loh, tapi masih kedawan ngene. Halo apa? Kon ro, aku udah tanggapan mang. Aku komitan. Iya. Bojo kok bukan penyanyi aku. Iya jan bojone penyanyi. elek rupane bojone ku penyanyi. Penyanyi, Ya apa. Mah, Weh. Pren kaya ngene iki lho bojone mah. Nek bojomu pantes mbok celuk emah tapi sing nyeluk iki lho sing gak pantes. ya apa lho? Mbok celuk emah iki lho. Mamah ngono karep mbok gelat. Lah apa? Biru. Jenenge iku Satimah. Wong jenenge Satimah pamitan omah. Wan jeneng Satimah. Ya bener. Bener diceluk ya. Aku budaya. Di Jawa gue gawe nyanyi. Ya apa ya? Dari ngene. Berangkatlah sayang. Hati-hati di jalan. Barang kene hati-hati di jalan nek dicipok bathuke iso bendol ngono kaya. Jadi aku asli elek tanggung jawab. Tanggung jawab ya. Langsung tak jawab. Dolen opo, Dik? Langsung jawab maneh kan. Iya. Dari ngene. Aku tak minta oleh emas permata dan juga uang. Cocok. Tapi yang ku harap hanyalah untukmu sayang. Lho, ancene bojone iku lembeng dadi roh untune ngono to yang ku minta oleh-olehnya untumu sayang. Tapi tenan lho iki. Iki ngene lho, untune ngene lho, mbok. Iki ning Agustus lomba lari nomor 1 iki. Iya. Lho nomor 1 kancane ndek mburi. Dek iki jenenge mburi lho. Untune iki lho wis natap kelebet tali. Cari ku mau lagi. Sik. Yo, sik. Nyanyi, Anu ngek
Kok sik Ki, gorong. Gorong nyanyi Cik, sik nyanyi. Lagu apa? Nyanyi. Bakal iso. aku. Ya, nyanyi apa? Lagu Cangkur Sari. Apa? Cangkur Sari. Cangkur sari untumu ngono. Ngarani campur sari kok cangkur sari. Semuanya lagu iso aku. Iya. Campur. Yo, lagu wop ya iso. Lho lagu wop. Pop. Ngarani pop ya lagu wop. Ngingkemno cocok di lagu wop. Apa uwop ku lho. Lah lagu wop. Pop. Lah yo geng. Oh. Lagu wop. Temen tak Anjene cepoti sita-sita kok untumu. Wop. Ya wis Aku tak karepmu. nyanyi lagu. Iya. Ya. Iku Cangkur Sari. Iya. Apa? Sing lagune Estrada. Kowe terus kakekmu. Johnny Josh. Yo, iku. Sing judule Suwi-suwi. Suwi. Eh. Ngarani sumi-sumi ya sumi-sumi. Sumi. Ya. Apa? Suwi-suwi. Wis tak nyadari sing waras gengan. Dari suwi-suwi apa enek sing? Masalahe untune iki lho gak iso anu. Sing ngene iki lho. Ya ya. Suwi-suwi. Iya. Loro yo. Dik kowe pancen asu. Kowe pancen Ayu, Bro. Ayu. Dik kowe pancen ayu. Yen kowe guyu. Ketok untumu. Oh jelas. Oke, kita samene gedene. Gak. Iku kiai. Ya. Dik kowe pancen ayu. Caca. Yen kowe guyu untumu metu. Ya. Piye? Kowe kiru kon Iya. Gak dirusui ya salah, dirusui ya Lagu salah. pop, lagu pop. Wop. Sing nggo RCTI lho. Lucu. Sing ndi? Lagune Ari. Iya, sih. Lagune Ungu. Iya, Pak. Sing ngene Ya apa ya boleh? Andai ku tahu Ah, iki. kapan tiba ajalku, Caca. bukan memohon Pena. Tuhan panjangkan untuk Ya masih gak dijawab Umurku. umurku. Caca. Andai ku tahu Pena. kapan tiba masaku, Pena. bukan memohon Cocok. agar panjangkan umurku. Pinter. Aku takut Ya. kepada bebas. Alah, Wis lagu RCTI. halo. Lagu sing apa? Sing nggo RCTI iki. Sing go RCTI. Ojekan ya. Oh iku. Iya, penak Oh, iki. Stop. Iya. Yo. Hai tukang ojek, tolong anterin saya Caca. ke jalan rawa wewe. Weh, rawa bebek, rawa bebek. Bebek. Ngarani bebek ke jalan rawa bebek. Rawa wewe. Iki berarti tahu nyenengi bebek. Iya. Wewe. Anjene untune dhewe. Ayo. Aku tanya sing enak. Enak iki lho kapan kan kok nyanyi sing enak. Lagune Uut Purwotasari. Ya, ayo. Saya si putri singen panggung, Penak, Bro. datang kemari Cocok. menurut panggilan Anda. Panggung ke panggung, saya sering bergoyang, Heeh. duka dan duka Oke. pernah saya rasakan. Iya. Pak Lurah, tamu kehormatan. Iya. Bang Mandor, tamu istimewa. Bang Mandor, tamu hati saya. Ayah hati saya. Bongo, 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 Lho, bongo, kok iso mbelah? bongo. Ngobong untumu. Lah iki lho kok teko obong-obong, Masya aku teko anu-anu obong iki maksudmu piye, Dek? Hah? Lagumu ki lho. Mudune iki lho. Mudune. Lah lah, gak ngono. Eh. Aku asine aku lah ono perlu niat. Hei, lagune Yumun iki lek sing dodol iki malah sing tuku es awak ndi mbawang. Tawar ban. Iya. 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 Ya wis lagune. Iya. Lagune apa? Tambal ban. Ya lagu tawar ban. Lah kuwi. Ya lagune. Aku iki
tukang tambal ban. Uripe sak dalan-dalan ndolek duwe sing halal. Asik. Wadon cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duwe kantongan. Wayah apes wetengku krasa kroncongan. Mak cedor, mak cedor, mak cedor. Untungmu gak apa-apa. Aku kok tebene mrodoli kok untungmu sampe tredek ngono. Arek-arek iki jane dobok kok. Arek-arek iki jane dobok. Iya. Sentimen wae. Sentimen. Wong wong jare gade utawa merconan ya dikaya mercon. Wale kaget aku. Kon maneh gak kaget kok kancane awak dhewe gawane mercon mlayu. Langgeng. Langgeng mlayu gawane. Kan rene anak perlune apa ya? Asline ngek. Iya. Aku malah kate medhuk golek awakmu ade ketopaan ketemu kene. Ya apa? Aku kate ngundang awakmu. Undangi awak. Aku terapi. Heh? Terapi. Mosok kon kate rabi? Lho, Lho, iki ana sing ngarep ta apa wedok? ngawur. Ya jak arep kok. Iya. Oh, jak akeh sing arep. Siapa sing kok rabi? Sri. Lho, Sri wate kok rabi? Iya. Arek ayune ngono rek. Lho ya tahuan. Mulane. Tapi Sri gelem ya, seneng ya. Ya seneng lah gelem. Wong rencanae kurang minggu kas. Minggu kas gawe. Iya, yo oleh tak undangi awakmu katene. Iya. Lha kan kira-kira nek rabi Sri gak getun. Lah apa sih getun? Wong Sri yo ayu, yo semong, yo gedhe. Oh ya teteke kaya ngono Lho kan. nek ayune ayu Sri, tapi kan gak roh. Lah apa? Sri ku gegere bolong. Hah? Aja guyon ngek. Lha tak kandhani ya pas nek untumu ngono dadi nek ngrikiti enak. Nek ngene gede bolong lah yo iko ngek. Lah iya mulane iku. Mosok ngek. Lho ayune ayu tapi Sri ku gegere bolong. Ya kan tak kandhani nek kon terusno ya terusno sing kok ben kon getun aku kan jenenge kanca karo ngelingno. Ah, kon asline cemburu ambek asline iri kon. Lah apa iri? Wong encene kesenenganmu wis seneng ambek kon tapi areke lho gegere bolong. Mosok. Iya. Iki cek kurang seminggu lho. Lah ya karepmu kok wurungno terserah kok terusno ya terserah. Kurang seminggu iki wis ya. Gak wene. Mosok sih iya kate gawe. Wong kon ya wong sugih gak kentekan bondo. Ya bakal kerugiane ditutup mentina kon ya dolekno ganti nek wis. Ya sing enak ya dicocokno dhisik ae. Iya kok wurungno. Ya jero dhisik ya. Iya iya. Aku tak parani awak Sri. Iya iya. Engko nek ya janjal ngono wis urung. Tak urungno Iya. ya. Ya, ngene ya. Hati-hati arek-arek nang kandhanono ya. Iya, iya Kir. Arek kaya ngono untune kate rabi Sri ayune kaya ngono ya semok. Kandhani nek Sri gegere bolong ngono ae wis gak iwu-iwu. Tuh, kaya ngene lho, semenggo ngono. Awakmu ta Sri? Yo, Kate lapo? sampean gak petuk cak bokir. Lho sik tes teko kene. Lah terus saiki nandi, Cak? Areke mulih digawa wong-wong nang gone iku lho, Malang. Lah apa? Gendenge kumat. Sampean iku. Lho, aku mek ngelingno kon sida rabi mbebok. Yo, Ya gak kuwi. ini serius golek cak bokir. Bokir iku duwe gendeng taun. Nek kumat mangan geger. Tak ono ae. Lah iki mek ngandani kon tok nek kok terusno sih. Wong kon jero dhewe, ungkali bokir yo nyerang berarti nek ngentekno gegermu lak gak suwe. Gaya-gaya keri aku. Ya kon maneh gak. Rasta. Oh wis aku ora ndek iso kering rasane. Wingi-wingi gak soples saiki ndumare wedok lho melok keri awakku iki. Wis paras tenan. Wis. Aja ndeloki kon ngelirik ae ngono. Gak ngono, sampean iku jarene kena stroke. Iya tapi wis waras, Ri. Oh, wis parah. Wis parah mulane aku ngomongi awakmu nek kon sida rabi bokir. Bokir iku duwe
gendeng tahunan nek kumat iku mangan geger. Sampeyan iku aja ngono ta, Cak. Nduk. Aku ki Gaweku ki lho kurang sak minggu. sak minggu. Iya tapi lo ya terserah kau sih nek kok terus nek kon gegermu kepengin tek. Aku mek ngandani tok. Nduk. Iki plengas-plengas gak percaya kon roh. Untune boker koyo ngono nek ngereket geger kok krowos ini. Temen ta, Cak? Temen iku mung gorong ya kan ya terserah kau nek kok terusno ya karepmu gak kok terusno ya. Lah Terserah. terus piye, Cak? Nah wong boker wong sugih lah ya diatur kok bondo njaluk kerugian sih. Wis kadung undangan iku wis disebarno Lah lho, iya Cak. iya aku ya ngerti tapi apa Persiapan iku wis kabeh wis siap, wong Cak. boker wong sugih kok cek diganti duit. Kok gantine lak ya isine keluargaku iku sih, Cak. Tapi boker yang ngomong aku kok didelekno ganti kon. Jadi bangane boker mangan geger kon seneng nek bengi-bengi terus dikelamuti gegermu. Ya wedi, Cak, aku, Cak. Kon maneh gak wedi aku dhewe wedi. Tuntune koyo ngono. Ya terserah Piye, kon. Cak, aku iki, Cak? Ya, kon Lah ya aku bingung, Cak, makane aku tola iki. Lah iya boker iku duwe gendeng tahunan nek kumat mangan geger. Terus aku iki Ya wurungno kondo bapakmu. Lho, aku murungno. Iya utawa kok njaluk ijol nuntuto njaluk gantine Gak kemana. apa-apa ta, Cak? Gak apa-apa. Pokoke gak ming telu. Ya wis, Cak, nek ngono timbangane gegerku krowo. Lah iya sih. Aku tak ngomong bapak nek ngono, Cak, Iya, ya. iya. Ya kon wedi ya. Wedi aku, Cak. Kon kok klambemu diunggahno terus geger dikeriki dikrewek-krewek. Lah iya lah nguntune kaya ngono ya, Lah ya Cak. iku nek geger engko nek wis diboendel-endel diodot mlebu. Cak, aku tak mulai, Cak. Iya iya. Hati-hati. Kongek gak kentekan nakal, diresek ae. Ya lah saiki mulai ndelok wong gegeran. Alhamdulillah penjaluku rino wengi keturutan. Dan anak wedok wis petuk jubune. Katane